Sang Anoman si ketek putih sesarengan Sang Prabu si ngobarong pambukaning pagelaran ing dalu menika. Pagelaran salajengipun utawi pagelaran ingkang angka kalih niki wonten kreasi terbaru saking keluarga besar Reog Setiakawan. Anglajengaken tari Topeng Ireng Boyolali sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sandi ya. Kajang ringuri bagiak bayang yo prakonco bareng-bareng kanguri budaya Jawi Topeng Ireng Boyolali duta seni lan budaya nyuwun tungolan pamuji nyuwun tungolan pamuji nyuwun tungolan pamuji.
tari Hasan Wirawiri kliru nggih tari topeng ireng Boyolali nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Amir utawi Bapak Arka sekeluarga nggih ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lagune kaya macan luwe nggih bonus sing cilik nggih putu wayah saking Bapak Jai tasih umur 3,5 tahun nggih dak jangkep-jangkep nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Amir utawi Bapak Arka sekeluarga nggih tari topeng ireng Boyolali kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending mama tapi saderengipun disukani gending-gending nggih sumangga dumateng Bapak Amir utawi Bapak Arka Ibu Amir nggih sesarengan para derek-dereke sinoman tantretan nggih masyarakat dusun Nogosari Darungan kula aturi miyos teng pagelaran nyomping utawi nyawer nggih tari topeng ireng Boyolali nggih 1.000 kersane rame nggih kalian disukani pambukane gending mama niki cidhek masjid nggih disukani gending pangeling nggih cindak meler-meler dados Hey,
sempurna yen berjamaah oh iya iya pambukan di gending teng wontene tari topeng ireng Boyolali nggih sumangga para derek-dereke nggih tantretan saking Bapak Amir kula aturi miyos teng pagelaran nyomping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali kalian disukani gending salajengipun mama niki wonten pamundutan nggih saking Mas Yusuf saking dusun Kebon Sari mama ngersakake gending Mister Mendem aduh nggih niki mari dikeki pangiling lagune Mister Mendem nggih dados penting sesa tuku beras ora tak anggap penting anak bojoku wareng aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen mendem wis rasa dhewe
iso tuku beras ora tak anggap penting isul anakku arep ojo munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen mendepe dosor dhewe cocok cocok Mister Mendem nggih gending ingkang angka kalih teng wontene tari Topeng Ireng Boyolali nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih amargi waktune pun cukup ayo nduk genduk barisane ditata maneh bali nang panggonane yo ayo reoke disiapno sesarengan putra putrine Bapak Amir digawa menjaba aduh